sami suka parisuka umban ana ing tlatah Banyumasan. Disambate dalam koyo
wis lan iki terus lagi yo bukit berbunga bukit berbunga sing karo tela-telo ini kaya jan maringin ae berarti aku lho nang omah kan tidak suatu membayangkan selalu ae aku agar nang omah dirawuhi karo Gusti Ageng Kimanto Sudarsono Dalang Bengit ini wah bagi rasa-rasa di itu dari bocah ayo tuh aku kok umur tuh aku kono aku nih tuh aku maksudnya loh nek dalang sing kono ya dong no nek jelalah ya jelalah ayune si aku mergo sing bengi iki mayang dan sing mayang dhewe kan daluwarsa no biaya iki tenan gol kalian anu sakit anu gol lakone kan gol lari hati kowe aku jane seneng gol kae wah anu mas iki sampe namu mas dari enggak candak kok umurmu karo umurku kayak disu kau sumur gitu kangen lakone iki kan boten jodoh apa kuatan dapurmu karo wong tuwa kanjang karo aku kangen jere nek ora kudu bal ra iku ayo saat ini rumput aku ini kecewa deh bareng ketemu aku itu diragu ya jajan sih pakai dikit luru kan gue karo nyanyi itu lagi tenang karo aku mati kosok hari ini tak mati ini aku dulu sehari tak boleh dipasang ini cetak kipasin manual ayo tak dong cetak kipi ayam apa le tarene kan wah ya le aku tak lurus pira ketok rek perahu kok le aku kan numpak praune di duwi beku ngono wis aku sembuh pola tarik mak kliring-kliringku kok mau ditumpahi praune gamus kowe kagaren paling mencelat piye Pak Yunus lho lengket selalu karo aku le oh ya Pak Yunus karo aku tanya karo tonggo separuh iki para aku beli masmu ajaib ya berapa mas dados
ilang biyen sing muncul. Aku biyen ceritane kira tau presiden aku tergila-gila karo mereka aku. Nah, sapu pipi to rek. Kenal ya aku kan tergila-gila karo mereka. Bareng anu kanggo nang pupuh desa Gambiran. Wis kok omah dusun karo aku. Wah mencolot motor prapatan mlayu nang keduan sawah-sawah iki tak tututi lho ngomong aku iki jeneng wong setia oleh aku iki. Nah, sing zaman semono ki ya sing dameke ya Pak Ikus. Iya tuh. Kali sejurung enak. Aku ki tenan iki lawan itu karo labine dicedak kan Mbak. Lumayan Gus pian kok ya aku ngomong siap aku. Biar aku kumangi wedan lah dadi ono. Ini ki aku nyawang nyawang tang iki pecat-pecat iki masa habis lah. Pemikiranku ki sana-sana kowe. Yo kanca ning isih kono alera terakelo sindene teko. Ngambyak nang prawis dora sambayar nang Cina mingguke kancane mara. Ana nase gelas wis ora pola ya ya ketoke kok terengah-engah. Ora jemu-jemu kowe nyawang awake aku ngilangake rasa mules kejumu. Kowe tak jawe masih yo sedelo bae timbang nang kono becik nang kene bae prayogane mas ayo suwe timbang mengko bengi saiki tak nyanyi aku mungkin butuh ceplak nyanyi aku baline kok iso mas butuh lambe mono bali karen kacilmu iki ya sebenarnya weton ini weton Senin malam wis ndak. Lah kok iso do nginep. Potongane bareng iki potongan wong jelimet iki ketara. Awake ra sono wis to pikirane ngrambyang beda nek karo aku. Ya to. Oh Semar iki ndek banget kok yen. Sampai dugale Semar iki. Lah kok iso dugal. Heeh. Apa ora ngerti wis jare Semar bukune enek nang omah yo nang isor kasur. Ndoko ngerti kok ngerti. Tani Semar iki biyen nom-noman dugale Raja Mas toko rame Semar iki berarti kuat jane. Nek yo kuwi manis sing ora kuat. Toko rame adalah kebeteng ujian anake pasar. Lah Semar iki yo nang pasar. Dilelah enek kere nang kono kuwi. Kere disenengi Semar anak-anak gareng kuwi. Aku anak kere le, anak kere iki lha wujudmu koyo ngono ora kere. Wujud rapati apik. Rombole payu ganti. Lah, Semar terus ganti akeh. Ya anak siji gareng iki digendong. Ngalor ngidul. Dia kepalang karo Bengawan. Semar nyabrang Bengawane bener ora iso. Lah terus prasapa? Sapa sing iso nyabrangi aku? Kok kene nganti teko kono. Yen lanang tak pes dulur sing ora wedi, nek wedok tak pes bojoku ujug kusuk arek boyo dalan wedok. Kamera lah Semar netepi karo sumpahe boyo disenengi Semar anak-anak Petro. Di Petro ki anak boyo. Lah dulu jute dawa iki anak boyo. Lah Semar batutke aku nganti aku nganti teko kutho. Dia gremes. Semar yo nang perku ke bogong ember toko. Oglangan sisa. Wis sing rome akeh anake loro pincengi kae gareng iki wis wong iki cilikane jerene lho. Omong Semar gareng iki nangisan. Gareng kuwi wis di tukone jajaran ndek bareng iki nangis lara. Sing duwe toko kuwi metu. Lho, kuwi daerah Cina terus kuwi. Sing duwe biaya tuh. Karena kok wedok. Semar ono jundul omah, anake dikuroke nang dipan. Kaloro kowe karo gareng turu iku ngono. Di sumetke lilin. Semar jagungan karo Cina wedok. Suwe-suwe Cina wedok ki yo kepilih wong Semar ki lambene ayuane tok. Akhire pilune diprok-prokke ngono wis. Wong wedok-wedok iki pilut karo Semar. Seneng karo Cina wedok mau seneng karo Semar. Lah kuwi nganti hamil. Terus
anak-anak aku. Lho. Jadi kowe kan anak Cina dulu wonge wis. Wong iki prejengan kaya karo ora ketara to. Wong nek prejengane kaya iki genah gemuk ya to. Bathuke lengar. Lah bathuk lengar apa lho iki kanggo contoh. Bathuke anggere rombong mesti cerdas, pinter. Ngono. Lah ketemu kuwi bledus gedhi iki pralabange wong kaya. Wong kaya mesti wetenge gedhe to. Dijokel. Mangan apa-apa kelakon. Ora iso kok kene karo mantu wetenge gedhe mergo miskin. Padha miskine ngono. Dadi nek mau jajan ayam iki yo bujreng sik ngono. Anggur sik hidup sik ngono, tutup ngono terus sing keri yo sing kalah yo keri. Dadi sepakat karo yo apa yo kandhani kok. Wonten dasi kaya aku miliki coba, tapi kowe tak bedheki cangkriman. Pinter kowe sobatan 100. Cangkriman apa le? Cangkrimi ya. Wong apa? Ya to. Laire nang Jawa. Ya to. Laire nang Jawa. Manggone yo nang Jawa. Ning ora iso basa Jawa. Wong foto. Ora iso. Londo yo nang londo kono. Wong Jakarta kok ora iso, Jakarta yo nang Jakarta kono nang Jawa. Ayo. Laire nang Jawa. Tempat tinggale yo nang Jawa kok ora iso Jawa. Apa ki? Bisu. Yo. Nah mereka mesti gede tadi ki, masalah tadi kan ada luar. Apa ada omongan putih kucing, Pak? Kalau soal itu tadi. Udah rampung itu enggak. Nah itu apa yang mati aku jadi. Mungkin itu nek ora tak kayak kerugian sama aku sok. Seneng ala baku. Pati masalah jantan enak bro. Ayo, Kang Gareng, saiki ganti hiburane awake dhewe. Kowe ganti aku ki nang mangan ku yo ngene iki sesuk aku sehat ngarit yo bram-bram kok lho. Aku ki nang omah ki sampeyan kok boleh aku ngopeni basa kewan. Wedhusku mati kok tak tangis-tangis sono. Terus wedhus wah Gusti wong ngati brole lho makano. Gusti bahasa apa ya? Ngati anak dari brole lho. Meninggal lho. Lah kok malah dinyak karo dagang. Itu tak boleh Pak. Wah, betusan juta ora entuk mati ora ndem. Wis tau duwe 300 apa ya. Saking ngopeni ngono-ngono bareng mati kowe. Wong tak santekke lho. Yo iso mati ya bingung. Ya ora apa-apa yo pancen Gustine Cimeti yo tak adani pendem tak rupi apik. Tak adani tak dunake. Muga-muga swarga langgeng kan. Mana langgeng mati. Sapi aku didol kudu ronto-ronto. Jelas sapiku lho, tak tunggake motor, tak dol nek besar kuwi. Sapi kok iso nangis. Neteske lho. Lah aku lagi ronto-ronto aku lagi motor layu wae. Ayo bolak-balik wong petuk, petuk yo kare tangi aku dadi rada buru iki tunane kan. Tapi tenan yo aku sakit lumane. Akhirnya itu ayu loro liwat guru mesti tandem tak keimpang. Apa iya? Lah wong lanang iki arep milih kok itu gampang. Nek kan sagram pokone. No. Dene alus brunus jejudi sapa? Aku iki tenan ya aku iki. Wah, wong itu aku ora kepiro tuh. Wong dene aku ora gablek ora apa-apa iki barat aku tak produk iki pitik. Iki jago. Asik baksa kaya pitik-pitik kuwi. Mau nek pitik lanang iki lho, Le. Ya to, buruk bagus iki roh panganan sak. Ukuran iki lho. Apa dipangan. Lho, ana buruk meneh iki minggat melu kono coba bayangkan jam. Ada iki ditenung belek ae. Makane wong pitik iki nek pitik kuwi aja diturodone nek lanang. Ramanan yo wis penting mangan. Oh, bicara itu wah, silakan langsung. Apa kakak ini? Aku tak mangan nanti. Apa ular kambang? Ular kambang ini lagi mayang aku ramah. Di mayang kemudian ini mereka turun-turun. Ya, upaya ini jadi 700. Saya ini jadi 700 biasa.
Iya apa-apa aku tekan. Aku kan dikit apa-apa sing penting seminggu marem yo marem. Jaga kok ber 300 opo? Jaga paling ora 600. Iki penting. Ngono sing rentem 700 ngaske ngempul kuwi 1300. Nyuling sedak. Enak. Ini kan curah-curah enak. Sedak. Gunang Barung kuwi paling murah ya 1000. Yo tenang. Kulo iki tenang lho. Lah mayang saiki adekan 20 juta dene kabeh kok iki ora butuh teko wedok. Dadi jataku tak jabatan mungkin. Sekian-sekian kuwi. Iya. Monggo rekam. Boleh rekam. Ya. Nah. Sampai dia kamar ngantuk aku. Iya, ini aja terus lho. Kok jatahmu gampang kowe nek sampai nek mayang mesti aku mbok pikir. Yo ora ketamu mikir, sampai mikir. Ya. Enggak. Kampis Pak Mati tenan dhuwur kulanan kok rokok jam 100 tak udah tak entoske. Seger karo wong kambang. Mantap. kira take Ya mesone enak SD. Dewi Maya ini sare ini mujur nanti ya kan. Itu sak seneng ya. Wong turu kok jajak tekone mujure nanti. Mujur ya sak seneng ini. Sekarang ambene mujur nanti. Ya mujur itu nek turu yo gak tau mujur nanti. Lah turune ngadeg ora mujur. Lah wong gantung ya. Turu kok ngadeg. Aku malah gak iso turu. Ah turu tegak diesel. Wes, kena ukur-ukuran gede-gede nantut, tahu wes. Kena depan-depan, foto karo ngeloni, mas, apotek, kayu cilekek no. Ya.
kok bedo kamu raporan dulu. Ya ile rek cangkemmu ku ya. Anjir aku lagi buat ting aku. Bener om dulu. Enggak. Entek to. Masku monggo iki monggo Mas Manto lho jeneng dawa kok. Tahu di bel ora kontrol aku iki sambeling jare iki lho disini. Bukan jatuh. Apa? Enggak. Manto. Kosek kok. Jadi mau nengkes ae bareng kosek. Wong tuwa iki yo ngono kuwi kok iso talet to, Mas. Anu ya? Iya. Belak. Kok lihat filternya? Belak. Ikan sari we. Apa bawa ikan sari? Sarinya betul. Ini cuma kopi sapian. Makan. Kaya untuk kemarin nang omah gitu. Tanpa jiwa meman ngisi manggap sri lenteng dalu. Nggih, menika wonten pamundhut saking garwane Mas Komet. Nyuwun lagon mangke garap Sragen. Menika aja tiga banyune nggih, monggo dipun pinangkani. Sini wa sang yokro dasi. Mas Manto iki nek bos cekok iki lek main. Kaya cekok kaya bungkus. Apa kamu? Cekokku lho kaya pembunuh bungkus. Karena kokro winolakna paradine baksoke tekan saking tarang gono kang suwiwi marata tanpa Sampai ke lagu apa Mas? Tidak sari nggih. aku tahu Menunggu lho bertinggung. yang liwat aku kelingan
sing terus sing dipelok sing diyani iki gak apal ora muncul goblok. yo pancen aku kan diyani iku wis lali apa-apa tenan sing tak eling-elingi kang Rono Sinten itu kelingan ada prono yang sun sepetan sing nyanyi Bayonet. Bayonet. Wis kok anu Kondur. jono Ya tak pengetoni diwet-wet aja dikeke sapa-sapa. dapur. Boleh butuh jaluk kok tak wani dhewe reketan sithik. Oke padahal Salaman bagus. Boleh rumbu-rumbu rasa moro tak garepe kok omah. Kowe WA ono ae nang dacak moro mentu ado-ado. Ning rumbu-rumbu tak garepe kok omah rasa semelang. Monggo aja cidra. Monggo.
gawe tetembangan. Enggak. Nanti ngaturaken tetembangan menapa? Sing dene ya Pak Camat. Nah. Sing dene monggo Pak Camat. Enggak. Oke, Pak Camat. Nuwun. Tulis Tony. Sing dilarang aja. Langsung bisa lho Pak. Kandang udang kuning mayang alane ngerti wan lima memer nggih sebelum dilane aku terima dewa are mawon teluk kali sebelum nggih Pak aku apa Pak enggak udang kuning
kios tengah. Perlu. Ayo dan Wes. akone. Ayo diawe karo kakekne ayo dan sowan kakekne sajare ora tamu. Ayo terus dan mun bapak itu.